Bismillahirrahmanirrahim. Tambihatun muhimmatun. Hadihi tambihatun muhimmatun. Utawi iki ku nerangno pira-pira pepenget atau peringatan muhimmatun kang penting. At-tambihul awal. Utawi tambah sing pertama iku ngene, al-muradu te kang den kersakno min qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, rupane dawuh innal qur'ana unsila ala sab'ati akhrufin. Innal Qur'ana satemene Qur'an unzila den turun apa Qur'an ala sab'ati akhrufin ing atase 7 pira-pira cara. Wal harfu te maknane al harfu iku bi maknal wajhi lan nganggo makna cara. Wal harfu bi maknal wajhi utawi al murad min qauli nabi annal Qur'ana satemene Qur'an unzila iku den turun apa Qur'an ala hadi tawsiati ing atase ikilah kejembaran. Bihaitsu la tatajawaz sekirane orang liwati apa wujuhul ikhtilafi apa perbedaan-perbedaan atau wajah-wajah ikhtilaf wajah perbedaan fi ada lafzi ing dalam nakakno lafaz utawa makna al-wahidi kang siji orang liwati sab'ata ujuhin ing 7 pira-pira wajah. Ini rumakno tenan sing mengkaji napa sab'ah. Jadi yang dimaksud dengan 7 itu bukan jumlahnya napa 7, bahwa dalam membaca Quran itu ada kelonggaran apa? Ada kelonggaran dan kelonggaran itu pasti tidak melewati apa? 7. Tapi tidak harus setiap huruf atau setiap lafaz di Quran bisa dibaca apa? 7 model apa? 7 model. Sing masyhur gini wau misalnya Malik Yaumiddin kan partainya hanya 2, Malik bil Maddi. Di situ ada Asim dan Kisai, yang lainnya apa? Malik Yaumiddin bil Qasri. Baqi sab'ah selain siapa? Asim sama Kisai semuanya baca apa? Malik Yaumiddin apa bil qasri. Kan berarti hanya napa? 2. Dados 7 niku namung napa? Unsila ala hadhihi tawsi'ah. Jadi maknane 7 napa? Ada keluasan dalam cara membaca Quran. Tapi semuanya itu tidak akan melewati 7. Terus at-tambihus tsani. Kala dawuh sapa Makiun Imam Maki dawuh ngene, manti sapane wong dona iku nyangka sapa man. Ana kira ataha ulail qurra'i sak temene bacaane mengkono-mengkono qurra, maksude qurra usabah. Kana fi en ko dene Imam Nafi wa Asim lan Imam Asim. Ana kira ataha ula iya ya kira atuha ula iku ala huruf pira-pira huruf asabatu kang 7. Allati kang fil hadis kang tetep ing dalam hadis faqad ghalata. Monggo teman-teman salah sapa man ghalatan kelan salah aziman kang gedhe. Jadi siapa yang mengira bahwa maksudnya Nabi unzilal Qur'an ala sab'ati akhrufin adalah qurra sab'ah itu sangat salah besar. Karena kita tahu ketika Nabi ngendikan itu belum ada qurra napa sab'ah. Qala dawuh sapa al-Makki. Wa ilzamu lan dadi netep, dadi konsekuensi Mas min hadza sang ikhlas dawuh apa annama. Sak temene perkara faraja kang metu apa maan qiraatiha ulai sabati sange wacanane mengkono-kono sabah. Bayane mimma sing perkara sabatangan tetep apa maan ila imati sing boro-boro imam wa ghairi menaniane aimah. Wa faqala nyocoki apa ma khattal mushafi ing tulisan mushaf. Apa sing alzamu apa Allah yakuna ento ora ana apa ma faraja. Ora ana iku Qur'anan iku Qur'an. La wa hada utaiki ghalatun salah azimun kang gedhe. Kalau qiraah sab'ah itu yang dimaksud Rasulullah, maka konsekuensinya di luar sab'ah nanti kamu anggap tidak napa Quran, padahal itu termasuk napa Quran. Makanya biasanya setelah ditulis sab'ah ada qiraatul asyrah, ada qiraah arba'atan napa asyar supaya orang itu tidak terjebak dengan istilah napa sab'ah. Wasabau ta'isbab fil iktisari dalam ringkas ala sab'ati ngatasi sab'ah. Ma'a anna fi a'immatil qurra'i sak temene sertane sak temene iku tetep ing dalem pira-pira ulama ahli qiraah. Man ana wong wa kang teman iku misluhum sepadane qurra'i sab'ah. Hifdzan apane apalane wa fadlan lan keutamaane wa ilman lan ilmune. Wa tisababul iktisar ngene anna ruwata sak temene pira-pira rawi anil a'immati sing pira-pira imam iku kanu ana sapa ruwat iku kasiron iku akeh jiddan kan banget. Falam matako sorot, maka semangsane wis dadi cendak, maksudnya dadi menapa nggih cendak ku terbatas apa alhimamu pira-pira himmah. Cita-cita sing luhur. Iktasaru mongko padha ngringkes sapa ulama, terus sapa wong akeh mimma sing perkara yuwafiku kang nyocoki apa ma khatal mushafi ing tulisane Mushaf al-Utsmani kang bangsa Utsman
ringkes alama ing atase perkara ya sulu kang gampang apa hifdhu ngapal lemah watan do bitulan dadi kagebak apa alqiraatu wacanan bihi lan mah Fanadharu mongko padha ningali sapa ngake ilama maning wong istihara kang masyhur sapa man fisikoti lan sikoh wal amanati lan amanah wa tulil umri lan suwene umur suwene khidmah fi mulazamatil qiraati ing dalem netepi qiraah wal ittifaqi lan cocok alal akhdi ing atas sing alap anhu saking ikilah ma ruya atau ma yasul khiflu fa afradu mongko padha ngijekno sapa ulama mingkuli misrin saking saben-saben kota bacane misrin nggih mboten misra karena ini bukan alamiah untuk kota tertentu netepno imaman ing imam wahidan kang siji walam yatruku lan ora ninggal sapa ulama ma adzalika sertane ifrad mingkuli misrin imaman ora ninggal naklama ing nukil perkara kana kang ana iku alih ing atas ima sapa al imatu pira-pira ulama ghairu haula kang saliyane sabah minal qiraati sing pira-pira qiraah walal qiraati bihi lan ora qiraah bihi kan ma'rufiyah qiraati Yaqub wa jenenge qiraah Yaqub wa bi Ja'far wa Syaibah wa ghairim lan yani kabeh pun kula terangno nggih kanca-kanca sing nekuni sabah atau yang ndak nekuni sabah tapi biar tidak asing dengan istilah-istilah tenggene sabah. Ya kalau terangno nggih, misale sabah sing terkenal mawon kan Asim nggih. Asim misal. Asim kita mriwayati napa? Hafaz. Berarti napa Hafaz? Asim. Sebelum ini ada orang namanya Abdurrahman As-Sulami, kan? Abdurrahman As-Sulami. Nah, An Asim an Abi Abdillah Abdurrahman As-Sulami. Terus mriki wonten Utsman. Nggih, Utsman bin Affan ya. Atau Ali atau Abdul bin Mas'ud. Terus mriki nembe Rasulullah. Berarti tokoh pinten Asim. Gangsal kan? Gangsal atau 4 ya. Kalau ngitungnya dari Asim berarti namung Asim Abdurrahman As-Sulami. Terus pinten? Utsman terus Rasulullah. Atau kita ngitung dari Hafaz Asim terus pinten Abdurrahman As-Sulami Utsman Rasulullah. Rungokno tenan. Nah, ketika Rasulullah ngaji, rungokno iki. Ben sampean ngerti gampang. Ketika Rasulullah ngaji itu yang mendengarkan kan ribuan. Tapi faktanya kayak ngajimu mbek Utsman, ya sebutnya Utsman saja. Ketika Mbak Arwani ngaji itu yang ngaji kan ribuan, tapi mungkin kamu ngajinya hanya sama Mbak Nur Mutakin atau sama Kiai Nur Salim atau sama Gus Najib. Jika menyebut satu itu pilihan dari yang kebetulan punya kenangan dengan Anda. Kebetulan yang kamu tahu. Nah ini di disiplin ilmu itu penting sekali. Jangan sampai Quran itu tidak mutawatir. Gara-gara kamu bilang guruku itu Mbak Arwani. Guruku Mbak Munawir. Pertanyaannya adalah Quran itu tidak boleh diriwayatkan personal. Harus apa? Masif, harus mutawatir. Justru masalah kalau kamu menyebut 1-2 ahadi kan. Karena terus iya Quran kok sing roh wong siji loro, sing roh kudu harus jampun kasir, harus kelompok bes. Nah, penyebutan satu itu ya karena kebetulan kita punya kenangannya dengan orang itu, paham ya? Atau kebetulan kita ngaji dengan orang itu. Mosok Nabi mulang Utsman tok, sahabat kok bareng tok level sahabat kok yang disebut hanya Utsman. Sampai diarani khot napa? Utsmaniyah terus. Kan yo aneh, mosok sing dulang Kanjeng Nabi mau Utsman. Nah, ini pengertian seperti ini supaya kamu tetap tahu bahwa semuanya itu sebetulnya kelompok besar. Jadi penyebutan Utsman itu mewakili, nah, lagi-lagi terus disebut sab'ah sama juga mewakili. Masa rawi Quran yang masif, yang umat Islam jumlahnya puluhan ribu, kemudian rawinya hanya 7. Sing liyane kuning diwae kan cara Jawa liyane kuning diwae. Jadi ilmu itu harus dianalisis pakai analogi umum, ya, pakai analogi umum. Ya cara zaman kita cilik iku nak bapakmu anak 5, terus sing barep wali. Wong kabeh tanggamu kok bapak ali. Mane kadang-kadang suruh junakal, aku ora dianggap anake ngono. Dadi iku ya mergo iku ya korban apa? Kobar sensi, terlalu sensitif. Dadi yes ngono kira-kira. Ya NU ya sama. NU ya cara wong sing ora sejarah akeh pendirine ya mulai Mbah Hasyim, Mbah Wahab, Mbah Asnawi Raden mriki ki sedanten kata. Ya tapi wong akeh roe sing direkno ngono apa? Mbah Hasyim. Ya sanut wong akeh tapi kuwi aja goblok nemen-nemen mosok jenenge Nahdlatul Ulama kok wong sitok kan ya ora mungkin ulama iku jamak. Jadi maksudnya nak goblok di aturan sithik lah maksudnya aja.
Ya padha misale kowe duwe mbah pahlawan terus mbok sebut seakan-akan mbah tok sing pahlawan. Sing berjuang sak Indonesia dul-dul. Ora mbah tok terus kowe menyebut mbahku tokoh nasional pahlawan. Mbah tok ngadepi londo ribuan ya tuntas. Ya kira-kira ngono kamane. Nerangno kowe mergo angel agak gawe kias-kias kuwi. Lah sampean muridku ini kan ribuan. Sampean sing ditulis ya sing paham tok ngene-ngene iki ra ditulis. Hilang, wis agar bangsa kere melarat, gak paham, hilang. Kuburane tanpa napa nisan. Nah, itu kan hilang. Akhirnya kesane iku muridé Mbah Munawir Mbak Arwani. Mbak Baru Arwani kesane, ya kan gara-gara tadi orang menyebut itu pasti yang terkenal, yang sukses. Wong ra sukses iku ora usah disebut. Ngebeng-ngebeng buku ngoten kira-kira. Tapi jangan katakan hanya itu. Karena kalau hanya itu nanti merubah teori ilmu bahwa ilmu itu harus mutawatir. Mutawatir harus jam'un kasir, harus kelompok besar, harus kelompok banyak. Makanya kalau suwun ngomong sing goblok lah melak-melok ngaji supaya riwayat kebenaran itu hadits tawatur. Riwayat kebenaran itu adalah model sing mainstream, model sing masif. Kayak ngomong kan rata-rata ya iso maca kitab, tapi ngerti sing apik piye, sing gampang nyepuro. Iku sing bodoh sing ra iso nglakoni wae ngerti. Misalnya orang kiai kok temperamental, jenis sing apik gampang nyepuro, cuma jenisku ra iso. Nak ngempet dadi udun misalnya. Tapi dia ngakoni kalau kebaikan masif itu wal yafu wal yasfahu. Kelegowonan mengampuni. Tapi kalau ilmu ini hilang, maka orang akan masif menjadi temperamental semua karena tidak dengar lagi ilmu memaafkan itu baik. Jadi ilmu itu tidak harus kamu bisa melakukan, tapi riwayat itu nggak boleh dirubah. Ya, riwayat itu nggak boleh. Kayak ngeten nih misalnya contoh gampang, contoh paling gampang. Wong nak diutang, itu kewajibannya nyaur. Sing diutangi nak iso, itu ngekei waktu atau mengibrokkan. Wa ingkana itu usrotin fanaziratun, itu etika. Terus kedua, utang yang dibenarkan Islam itu nak memang mati atau bojo mati lagi oleh utang. Utang krono kebutuhan, orang berdasar selera. Nah utang berdasar selera itu diharamkan syariat dan Allah tidak akan ikut nyaur. Jadi kalau utang sesuai aturan syariat iso nyaur, Allah sing nyaur. Ya misalnya Hamdani meh mati, nara utang Kang Ali beras 2 kilo iku mati. Iki mesti pangeran nyalano Ali nek ora ngutangi. Nara iso nyaur misalnya mati tenan kok sing nyaur pangeran. Mikael yo seneng ae kan gak akeh-akeh nyaur beras apa 2 kilo. Tapi saiki wong utang, iku berdasar kualitas kancane. Paham Pak Mukhlis? Berdasar kualitas kancane. Misalnya Ali Mbak Hamdani kan yang podok-podok melarate. Suatu saat, ya nganti saiki maksud misalnya gitu. Nah suatu saat misalnya Hamdani iki jadi gubernur. Amin. Oh doa. Rusak. Kira-kira enggak, misalnya zaman podok melarate kan utang mau piro Pak? Piro kan misalnya utang? 100.000 200.000 kan. Lah iki lho contone ulin, saya kan jadi mantune Nur Iskandar, Pak Nur Iskandar. Niki alumni iki jadi mantune Iskandar SG, jadi pengasuh Asidikia. Uang kan gak mungkin ambek pengasuh Asidikia kok utang 100.000. Akhirnya plafonnya mbok naikkan. Utangnya 10 juta. Iku berdasar kebutuhanmu, berdasar delok reputasi konco. Lha iku utang nafsu, iku pangeran ra nyauri. Kayak aku misalnya kenal Pak Mukhlis, masa utang jok nukokno keri, yo pantese jok nukokno Innova. Tapi ngono iku utang lama, utang berdasar sing diutangi. Ya itu paling bahaya dalam hukum pertemanan. Nyalon. Ya rungokno. Jadi utang saiki iku berdasar kualitas teman. Mergo ya mana Kang Ali? Konco padha melarate, terus saiki pengasuh Asidikia 100 kene Jakarta utang 100.000. Wonge numpuk. Ora sumbut. Lah iku sing utang lama iku. Kaya aku wali barang ya digambar wong asli. Kowe ndek kanca padha melarate, padha gobloke bareng sing sitok dadi wali. Kowe ora ngarah njaluk swarga ndek-ndekan, njuk ngancani iki. Padahal kowe TK, malam TK iki. Kosta. Hubung kanca aku bature ini swarga. Iku berdasar kualitas teman. Lha iku kowe nek ra iso nyaur iku pangeran ra tanggung jawab. Mergo salam diri, tidak utang yang dibenarkan syariat. Orang mubayat wa in kana dzu usratin fa nadhiratun ila maisara wa anta sadaqu. Mergo yo mau kan, misale kula niku melarat, biasane beras 2 kilo seneng, duit 100.000 seneng, ketemu kanca melarat saiki dadi gubernur.
Sakjane untuk memenuhi kebutuhan keluarga saya hari itu mau butuh duit 200.000. Iku nak kanca kurang utangi mesti disalahno pengiran. Nagih kalau disalahno. Cek medhite gubernur kok nagih duit 200.000. Rata-rata wong nek no plafon gak kira-kira. Plafon utang, plafon jajan. Padha misale kancane kok mesti RT gara-gara kanca gubernur, oh dadekno bupati lho. Biayae tak nyalon bupati. Masa di kanca gubernur dibiayai jadi RT. Lha iku bahaya dalam hukum sosial. Mane Bapak Riyen sering pesen mbek kula, ngelola wong gedhe ku gampang, gak wis wong liya, sing ribet ngelola wong seneng. Wong dhisik kanca mlarat, gobloke pancet bareng di kanca gubernur koyo ndekne sana nasihati gubernur. Padahal Kabupaten Biro Jawa Tengah ora roh. Padha kan ade kroni ketua PBNU sawangane iso mikir NU secara nasional. Mergo perkara kancane ketua PBNU. Lan aku kancane Hamdani ku mau jangan-jangan dia ngerasa ngalim koyo aku. Iku ya ribet to. Ribet. Kowe nak ndelok sugih-sugih terus gawa kanca zaman melarat. Iku nak nyentak pembantune sing sugih koyo sing duwe. Wis terlambat goblok wis wae lunga padahal dene ra melok di mobil. Mau perkara kancane sing duwe mobil. Lah kelakuan ngono iku enggak dibenarkan syariat. Eling-eling kelakuan ngono iku. Dan itu harus dianalisis. Lah kira-kira ngono, kowe paham kok nak bab utang kan do ahli utang kabeh. Nah, ning ilmu ku yo mirip ngono iku. Ning ilmu yo mirip ngono iku. Orang itu hanya terkait sama yang terkait, bukan terkait sama yang lain. Nah, berhubung ngono berarti kowe terkait Utsman karena kebetulan ngajimu mbek Sayyidina Utsman. Ngaji mbek Abdurrahman As-Sulami ya kebetulan. Ngaji Asim ya kebetulan. Tapi jangan katakan hanya ini sebagai ulama Quran. Karena begitu nanti jumlah Quran itu ahadi, periwayatnya personal. Padahal syaratnya kebenaran masih harus diriwayatkan jumlah yang besar. Mulane wong Islam ku buang gawe sang ngandel kula mun. Ampun bantah mun ngandel kula. Paling gak sementara sampai ke alim kowe kula. Kowe nak ngaji wong Islam ku ketara bangga. Salat ning Sragen, imame cek ormas sapa wae. Iku ya macane Fatihah. NU ya Fatihah, Muhammadiyah Fatihah. Ormas-ormas sing kira cocok ku macane yo Fatihah. Ora kok pepeh kene musuhan mbek ormas iku, kene Fatihah, ormas iku Fatihah, kene tak kulhuwe lah. Tetep Fatihah. Ormas-ormas yo kok rukuke sitok tak aku tak luruh ben beda ora. Kebenaran butuh masif. Ora oleh wong sing roh rukuk sitok NU tok. Kok nak liyane rukuk telu malah iki Islam model opo kok rukuk telu. Hanya karena setiap kebenaran bentuknya tidak masif. Semua kebenaran bentuknya harus masif. Cocok tidak cocok bentuknya harus masif. Dan kita ku syukur. Makmum ormas sing kene ra cocok ya Fatihah, surat, rukuk isi tok, bariku iktidal, bariku sujud di ping pindho. Hanya pengecualian wong sing mikir utang terus salat lali. Iku pengecualian. Tetapi iku kan kasusnya kasus lali. Napa? Lali. Kok nate makmum. Bareng waduh, ditakoki iki kok waduh, duwe masjid urung kebayar. Gak sing makmum sing di toko bangunan dadi entek tertekan secara psikologi. Diriyen ono kiai bangun pondok utangnya akeh. Iku rawani jamaah mergo sing ngutangi iku teko ning masjid iku. Ya lagi cerita. Padahal ora utang pribadi lho utang. Walhasil itu bolak-balik sesuk sing ngutangi ku matur. Ya iku kula tekon badine bro, masyaallah alhamdulillah. Ya itu apa di jamaah mergo sing ngutangi iku teko. Mulane kiye jopati diutang mergo kok ruwet. Misale koyo ngene iki kula diutang Kang Ali sing ngaji agak wani. Anu kok mboten purun diutang ruwet napa? Ya ditakdir ora apa-apa, nek iso aja lah napa? Ruwet. Nek kowe ora apa-apa cilik ora apa-apa. Cara jatuh ya ora ngefek napa? Nah, dadi eling-eling ya. Jadi sampean nak takok, kena apa riwayat Quran kok kudu mutawatir? Bayangno misalnya tiap ormas carane salat beda, kayak apa tersiksanya kita? Wong paling bodoh terkenal paling bodoh ning kampung nak salat dhuwur 4 rakaat. Profesor ya 4 rakaat. Sing milih 01 ya 4 rakaat, milih 02 ya 4 rakaat. Seneng lah artinya karena kebenaran ini masif kita iku seneng. Tapi nek kebenaran gak masif kene yo melok repot, napa? Kene melok repot. Nah bayangno nek iku terjadi ning Quran. Terus Qurane wong Maroko ngene, Qurane Indonesia ngene, India ini kan yo bingung kan ini. Hanya karena dulu-dulunya riwayatnya tidak masif sehingga tidak ada konsensus publik untuk menentukan pilihan kira. Paham ya?
Wis kira-kira dong ya. Nah, kok pinter sih, pinter. Alhamdulillah. Lah anak ngono diarani sab'a iku mau istilah tok. Mosok murid Nabi muk 7. Mosok rawine muk 7. Dong ya. Ngono kok angel temen rangno kudu sampe kene mubah. Amit tenan rangno kowe. Aku wis sering ngono takok. Ih maksude sab'a wis ora bakat alim iso takok ruwet. Ngomong kaya rai-rai ini nerangno wis kudu mubang. Nanti kene kesel lho. Dong ya. Dong ya. Jadi kebetulan hadis ya padha. Sebetulnya ilmu ini ilmu umum. Di ilmu hadis an Abu Hurairah. Itu jenenge waqi'atul hal. Ya mulane wong kudu ngaji usul fikih. Usul fikih itu tahu analisisnya. Fal qaulu fil ahadits as-sahihah. Waqi'atul hal atau waqi'atu ainin. Misalnya ngeten ya, Rasulullah kebetulan ketemune iku Mu'ad. Ya Nabi mesti ngendikane ya Mu'ad inni uhibbuka. Fakul dubura kulli sholatin to fala tad'anna dubura kulli sholatin Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadah. Ya Mu'ad, aku iku seneng kowe. Kata-kata Nabi jelas, ya Mu'ad inni uhibbuka. Terus kowe misale sok-sokan alim, tapi jelas goblok lah. Terus kowe muni ngene, hada Mu'ad rajulun khassahu Rasulullah bil mahabbah. Ya gendeng kowe. Ora terima goblok gendeng. Dadi sing disenengi Nabi Mu'ad tok. Ora ana hadis ya Abu Hurairah ini uhibuka sing ana ya Mu'ad. Umar gak mlebu, Abu Bakar gak mlebu, sarap taubat nonton yakin taubat. Iku jenenge waqi'atu ainin kebetulan di konteks hadis iku sing ngaji pas iku Mu'ad. Ya akhirnya Nabi ngendikan ya Mu'ad. Tapi itu tidak mengurangi dan tidak mengganggu bahwa semua sahabatnya Nabi semuanya adalah dicintai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi lafaz disebut itu tidak jaminan mentaksis. Kadang waqi'atu ainin apa waqi'atu ain. Memang saat itu yang terjadi seperti itu. Padha Rasulullah dahar kurma. Rasulullah dahar zaitun. Rasulullah dahar apa di Mekah. Iku jenenge kutu tilkal bala. Nabi dahar makanan yang menjadi kekuatan tren atau model makanan di Arab. Mulane Imam Syafi'i ngendikan wajib zakat itu kuti ahli barat. Orang ngikuti apa sing tahu didahar Kanjeng Nabi. Lah saiki wong melarat Indonesia terus mbok zakati kurma penuntune do linu tapi ya beras iku. Malah mules kabeh malah. Mulane digenti apa yang didahar Nabi di Mekah, Mbak Imam Syafi'i disimpulkan itu jenenge kutu bala. Dan saiki disesuaikan sesuai negara masing-masing. Lah nek nyesuaikan ning Arab ya saiki rong Jumatan, ngenteni kok jam 4. Mergo nyesuaikan Arab. Lah jare bangun, nak bodho niku ya sing rada ilmiah. Jare bangun aku yen. Ana wong sok-sokan wali tapi ra wali. Nak wali tenan ra apa-apa, sok-sokan wali tapi ra wali. Bareng setengah siji bubaran Jumatan Pak Mukhlis ditakoki. Mbah kok ora Jumatan? Aku bar Jumatan nang Mekah, Jung. Dari Mbah Mun cerita. Wali kok bento ya. Setengah siji nang Mekah wis setengah 09:00 ngono Jumatan. Nak badhe niku ilmiah sithik misale engko Jung aku Jumatan nang Mekah. Nak muni engko rada pantes, no? Muni wis bar. Setengah 09:00 sudah sik ngopi, Mbah. Kok kene iku terpaut. Dong ya. Jadi kena bodoh niku sing ilmiah. Lah ngene wong desa sing ngandel iku wali nek Jumatan ning Mekah. Ditakoki kalimatnya muni wis bar Pak Mukhlis. Mbah ora Jumatan. Aku wis bar kalimatnya iku ana kata bar iku semari kasus iku kata bar iku. Aku bar Jumatan ning saiki setengah siji ning Mekah kira-kira setengah 09:00 ya. Kacak patang jam pinten? Setengah 9. Nah, setengah 9 yo cleaning service cek ngresiki Ka'bah cek ditoto, sound sistemnya cek dites. Lah nek bodho niku ya nek utang bodho niki sing pinter apa? Misale santriku akeh pembangunan kok ngadat iki piye. Sama nggih Husnudon iku wajib, mulane ora usah survei. Boleh Pak Ulil. Enggak bakat mesan banyak. Enggak bakat. Minyak uang. Sambil akeh ono sing mergo anak iki ya ini mergo mantu, sing jalur pintas ku mantu. Paling cepat.
Ini itu Pak Mulis, menantunya Pak Iskandar jadi kiai tenan, tapi dibully konco-koncone. Paling rusak nya, jadi kiai ketemu konco iku rusak. Senggeleng-geleng ku sama dhisik. rusak. Ketemu suudon berdata itu rusak. Iya. Suudone konco kan berdata, wong duwe. Nak wong jobo suudon kan tanpa data. Nah suudane konco itu suudon berdata. Apa? Untungnya padha wae, dadi akhire padha rawan dibuka wong padha wae. Ya eling-eling ya, jadi sampean ben ngerti kanca-kanca sing fanatik sab'a iku ngerti ya, sab'a iku mu'ibaratun anil tausiah, anit tausiah. Karena gak mungkin ketika Rasulullah maos Quran kok mendengarnya hanya 7. Kemudian setelah itu rawinya 7 lagi sampai kita 7 gak. Mosok muridnya Mbah Munawir Mbak Rawani itu kan bukan mungkin. Cuma yang kita kenal beliau ya sudah kita nyebut beliau. Dan kenangan kita semua dengan beliau ya sudah. Mosok muridnya Mbah Karim Lirboyo mau Mbah Mun. Dan kenangan kita ngaji sama Mbah Mun ya kita sebut guru kita Mbah Mun. Muridnya Mbah Karim Mbah Mun. Karena itu yang punya kenangan. Tapi muridnya ya ribu. Ya sama kenangannya kita ngaji sama Mintoriki Utsman. Paham ya? Setelah Utsman Mintoriki Abdurrahman As-Sulami. Setelah itu Mintoriki Asim yang meriwayati Hafaz. Itu sampai kita, misalnya kita kan punya sanad semua ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya sudah kira-kira gitu. Itu paling gampang. Ya paling nopo? Analogi paling nopo? Paling gampang. Mulane kata tenggene fatwa-fatwa niku. Kula niku mboten jarak ya. Tapi bakat soleh, ora jarak lang bakat soleh. Kula niku anggere tanggal Arafah ya jonut, mbok nut ya kena ora ya kena. Padha mergo aku pas nglakoni iku ora berdasar ilmu ya ora berdasar referensi, berdasar insting kesolehan. Wah sing ngono kok angel. Berdasar apa? Naluri kesolehan. Pertama ya rasa takbiran. Cuma wong saleh kan dibakat nih sampeyan. Wong saleh ora itu. Iku walhasil iku kok ora enak maksudnya yaum Arafah kan yaumun sing mujabut doa. Kok ora enak misalnya Arafah kok turu pokoke ora enak wae. Ora enak wae. Walhasil bar dhuwur iku itikaf. Nggih teng ngene pondok kula kadang tersaryane bapak itikaf maos Quran. Mboten donga klenik yo akeh mboten wis maca Quran nggih. Soale normal kadang nggih sinau. Ya perlu dicatat, tirakat lho mboten sinau nggih maos Quran. Ya arang-arange jalukane aneh-aneh. Walhasil iku ya nyaman ae ketika ning Arafah iku wukuf. Kita ikut napa wukuf. Wong al-ardu ardullah. Cara Allah melihat Arafah di Indonesia wis padha wae mergo nazarullah tidak terbatas. Faisal. Terus ning ati ku janggal. Apike ku bar zuhur kan yaum Arafah kan dimulai bakdo zuhur. Tapi pertanyaannya habis zuhur versi kita apa versi sana? Nah, versi sana kan kene itikaf berarti jam 4. Terus malaikat iku ngikutin di ngitung wong muktakif ning Arafah berstandar Mekah apa Indonesia. Ya kepikiran iki cerita naluri kesolehan iki cerita naluri. Tak jajal baru zuhur. Tapi mesti kepikiran apa apike jam 4. Bareng tak jajal jam 4. Nurani ku berontak. Ya ora ya semane wong kowe wong Indonesia ya baru zuhur wae, itikafe baru kowe ditegir wong apa? Misalnya anak nuruti zuhur anak Arab zuhur kita jam 4. Ya ora. Engko subuh jam piro? 10 lah ngajak sesat bareng. Kabeh ngaguran. Nak kabeh ngaguran Mekar sesat kabeh perkarane apa? Subuh berarti jam piro? Jam 09.00 jam piro? 09.00 ya. Nak dhuwur. Ora kacak patang jam. Jam 4 jam 5 ya. Wah, ya ruwet. Singkat cerita kalau nanti buat jarang mau kitab wali-wali. Ternyata wali sak dunia itu dua adat ta'rif. Ta'rif itu tidak ikut haji tapi memperingati Arafah. Aku mau coba seneng. Padahal aku sedurunge maca tak lakoni. Malah aku cerita nek kowe wong saleh tenan sih di insting kesolehan.
Ya maksudnya ngenyek wae dia wis cerita wae. Cerita ben ngenyek wong nek ora bakat saleh ora di insting kesolehan. Nek ora diwamuk dikandani ngono ya ora ro. Ruwet lah, intine ruwet. Karena kene iku cara naluri kesolehan niku ya Allah wong sak donya wali-wali abdal aktab wong sak donya kabeh donga ning saat itu. Berarti jam itu jam sing luar. Melok nang kene melok. Perasaan itu mesti. Mesti cerita perasaane wong saleh mesti. Ana sing tau ngono ta urung? Ya berarti orang saleh kabeh. Pasti perlu ditingkatkan apa? Kesolehan.